Selamat siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Hili. Gini mau minta sarapan. Sarapannya nungguin Mbak Hili. Mbak Hili kan hari ini punya acara arep aker-akeran ya, Bos. Beres suara wajah sore digawe. Halo, Mak. Oh iya, sebelah kono-kono ndok sing mbok siram. Bu, bocor Bu, Masya Allah. Tak kira bolong piso. Lho Bu, tak syuting nyokok kene ketak. Ayo. Awas hati-hati ya. Rokok ibu malah nduk. Bos. Piye, Pak? Dek mau aku dikongkon, lah buke mah ngene anu lho Yun, awakmu nang makom lho, terus kita tak kandhani. Ibu ora sida rono. Maksudnya kan apa tidak manganan ambek Cinara kan rondo awake rondo ora penak wae. Iya, terus anane buke muni kok anu lho ya ning makom ngono. Melok ibu aku ning makom. Iya, makom bakum terus akhire saya tak kandhani. Ibu ora usah melok acara manganan, Duk. Ibu enek acara di usus bayi ning makom mbahku aku ngono. Gak sida rono ibu engko. Sore sedilu. Oh, sore. Engko nek bar kok makom yo ya. Karo sekalian gawakno Mbak Indah berkat. Ya Mak Jah ya. Gawakno berkat saiki ngono. Ngono kan, oke? Paling jare mak mati nih sik berangkat-berangkatan. Biasane ning ngarep sendang ngarepane Mas Dimas ngono ku lho, Mas. Iya. Kamu gak dengar Bunda Dewi jam 2:30 loh. Gak dengar aku langsung turun ning kamar. Aku terus sekalian ning kamar mandi terus dia lak subuhan. Loh, ketak Ulah kamu iki sing salah kabeh ya. Iki lho ki sampe dianu Mbak Indah anu tangki ilar-ilar di ponto-ponto maneh. Dipisah-pisah. Jadi dijaluk koncoku sak pot langsung. Sing payu iki kok tembang iki kok. Betul. Liyane yo gak enek sing kudu njaluk iki kok. Walah bunter-bunter kali. Lah gak kena nek. Lah teles kabeh lambiku. Lambiku teles kabeh suker rasane. Tebes. Gak aku dhewe tak sirati aku dhewe, entar meneng ae kok. Gak. Wis apik ta nek kembali lho. Carane iki tante aku ki aku nek njaluk wong tak ilari langsung sak pote digo sak pote. Aku kok lanjur neh. Ngono ya. Sesuk nandur neh ndek Mama Jah. Dan kalau coba sama aja. Tidak. Udah enggak ini? Udah enggak? Kok dijak ngomong kok? Lah aku rem nyoteng awakmu sih. Sudah pura. Sudah lah. Lah bantale kok jejer-jejer nek bantal apa mbok pepe? Enggak usah. Biasane nek kepalane rondo nganu ngono kuwi lho. Rondo kenger mak dipepe, Mak. Ngene iki aku nek esuk iki ngene iki lho mak goleki suket-suket cilik-cilik ngene iki lho. Ngene iki lho, Tun. Ya, Tun. Ya. Ndek Rana.
Nentan yo ora gelem resiki. Tuh. Tapi ben tetap resik, Dok. Iki diengenekno. Mama gek sayur apa ya, Dok? Tewel. Delok kalau Mama. Oh, tak tolting yo, Mak. Oke. Ditakoki ya. Mek apa, Mak? Lumpukno ampas. Oh, alah. Ampas. Intan jangan tewel doyan ora? Doyan. Doyan. Iki jangan tewel, guys. Tak godhog tewele mbek santen. Encer terus iki bumbu. Kok kayak bumbu nek wis rada empuk. Mak dah tak syuting, guys. Oke. Tak mandi. Majah HP Isa. Ini Mbak Intan ya. Mungkin delok apa? Delok apa? Heeh. Mungkin mungkin nek gak diceputi ndekne mambrak-mambrak. Loh. Mbak Isa dulu. Mbak Intan ini sego. Mbak Intan ya. Nggih, Mak. Iya. Loh, Bu Sore enakan rujak. Enak, Mak. Jas lah. Saya bengi-bengi, Mbak. Rujak. Dewek dhewe deh. Oh ya nek gula ya, Mak ya. Aku ki seneng nek sedengan ngono lho, Mak, aja sing pedes ngono. Mbak Susi untuk gula lagi senang, Mbak. Dek Susi, gue nembak nama neng Iya. ya tapi wis ditutup kok, Mak. Kok iso? Lah mbok Di dalam tuh kecil. ngarepe kok dienggo ngewah rek. Dari dalam Mbak tak kodok nek tok. Iya. Kopi. Gula bang, Dek. Kok pengen mami iki lho pemirsa tenan. Kudu Tapi nang saiki ora Ora iso. sah. ora iso. Lu syarat ae. Ora iso kan. Ora iso. Delok Ibu silekno peso Mamak jah. Silekno peso Mamak jah. Iya, Mak. Minta tolong. Minta tolong, Tun. Veronica ko. Halo. Hah? Oh, apa juga ndaprak? Aku kok pengen nduk. Tak kei bubur, Dok. Potongku rondok ra beres, Mak jah. Heeh, kesel. Wala Mak landepe pol, Mak. Gak duwe gula abang ya, Mak? Aku nitip cikalan, Dek. Anu ngarepe dinggoni wong ewah no, Mak. Wis padha ngayu, Mak jah. Wong menyok ngene iki ora iso suwe ta, Mak. Tak parute lho. Tak parute tak gawe bubur. Ya. Hati-hati, mugake pesone landhepe pol. Lho, ambune sondok ngayu. Ambune Mbak Yut iki. Ini aku isu ngono aku kancani nek manganan ning ngarep sendang lho. Ya insyaallah dados cuma-cuma kok makan ya. Nggih, kono pemirsa. Wis tak taruh iki. Ya. Wis pateni dulu. Cus. Iki mau bikin bubur singkong iki godhong pandai. Ya, betul. Betul ya. Tambahi Apa? gula merah. Ya, betul. Gula merah. Gula abang. Yes. Kita parut singkong.
Siapa ndak beli tuh? Gak kenal loh. Oke, matikan dulu. Cuy. Urung. Urung. Apa tadi? Kak. Gong. Nek kamerane buk ngene iki. Kuwi durasine panjang gak apa-apa. Tapi nek ikune ngadeg apa kamerane iki sithik ngono materi. Betul. Tenang aku nggak perutku rasanya untuk enak aku tak kayak no buburnya gitu loh, bubur singkong gitu ya. Terus Mobilku gak enak pemirsa. gak apa-apa, dipinjam Bunda Dewi. Kita sama keluarga harus saling. Oh, alah pipit ki, Mang. Oh, nunukmu ya, ndang. Iya, Ana. Aku nyoteng kok bangse. iya. Ibu gawe bubur. Sayur. Bubur Bubur sayur. singkong. Bubur singkong. Cek cemplis. Heeh. Ngono sik. Cus. Siap. Iki kompore dikakno sik lah. Cilik-cilik air-aire. Lebokno alon-alon ya. Ki mang air gula. Lebokno alon-alon rontok-rontok mengisor. Nah, Iku jenenge apa? Lali aku. singkong parut tuh. Ki ngene Sing terus. sik. Oke kok ngene terus ki koko. Iya iya. Ngene terus sampai matengnya resiki, Dok. Ya resikin tene. Kene sing cilik ae genine. Yes. Nah. Terus diparetno santen, diperesno santen, dienggo makme. Kan enek kuahe toh. Kuahe cuma dikei sedikit garam ngono dienggo makem. Wis ngono tok. Wis diaduk-aduk terus. Wis gak kono sik. Aduk-aduk. Ngono ki mbek tersenyum sithik Nduk. Iya, alah. Putri kembang apa iki? Sembukan apa kembang kelor? Terus, Dok, terus. Nah, ngono. Nah, betul. Betul 100. Nah, ngene terus, Dok. Pemirsa, niki sampun mau menuju tahap mateng nggih. Diudek-udek terus. Nggih to. Iki nek aku cocok nek pas perutku lagi gak penak rasane nggih to. Kudu sebah ngono lho pemirsa. Tinggo makmi rasane ki piye ngono lho, apa ya nek ngarani ngoten niku? Yo kembung yo sebah. Kudu mual ngoten niku lho pemirsa. Heeh, terus tak gawekno singkong tak parut, ki tak kei gula abang, tak kei daun pandan nggih. Terus kingku makmi nganggo santen ki diperes. Diparingi uyah saithik, wis ngono. Diudek terus kersane mboten gosong. Halo? Adik hai ngono. Hai juga. Hai. Selamat hari Jumat. Semoga hari Jumat ini membawa berkah, barokah, rezekine lancar ya pemirsa semuanya, paringi hati yang bahagia, pinaringan rezekine sing lancar, nggih to? Usaha boleh sama, tapi rezeki pasti beda ya, Dok ya. Podo-podo bakulan gorengan pamane ya. Antara Mbah A mbek Mbah B apa Ibu A mbek Ibu B. Pasti beda. Untuk kado apa, Bu? Lah kuwi sik pemirsa Intan njaluk kado apa ya? Lah enake apa le, Dok? Tuh kok lah ada tablet lho, Bu. Sisa kan repa. Ada tablet geni ya ndelok buke. Wes jebol dulu ae ora percaya. Kok. Delok engkas iki pemirsa. Ndelok jebole piye? Ini lho, sik. Endi jebol ndi? Iki lho. Depo lampi ya lah, Dok. Iki. Ya aja tambah mbok jeboli. Oh, iki to. Wis gak apa-apa sementara ki dipakai sik wong yo cek apik. Sok mben itu kok apa-apa. Iya. Hadiah ulang tahunnya njaluk ada tablet.
insyaallah ya. Oke. Nah, Peter dak wes tak Skip kurang sedikit mateng. Terus langsung jangan maem. Aku nek maem tak enteni rong untuk adem nggak tamat ngono toh. Wes jos iki. Nah, Ibu ceritanya kan memang kurang namanya. Terus tak coba nih. Ini. Iki terus santannya. Terus kilo lah. Intan sebelah kene ndak? Intan sebelah kene. Nah, ini Rene. duduk ya. Ya iki ketok. Ketok. Nah, yang kedua kalinya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget pemirsa. Lah Intan ora gelem aku suarek Bu ngono. Kaduan ora kuwi, Ndok? Dak. Monggo dicoba. Dak Gak Enak. Iki lho, iki gak kecedaan nak. Dak. Mah. Ya. Pemirsa, monggo pemirsa. Monggo. Petanduk neh. Wes, Uwe. kono. Mantul tenan. Habis loh Tan. Sampai ting. Ya Allah. Cus, senang ya Cah, guyang-guyu. Bu, aku pergi ke Imael, apa minyak wangi tak Pak kabeh ya, Bu. Minyak wangi tinggo ndi? Minyak wangi ya tinggu ki. Galak. Tun, nek mae punya minyak wangi tuh neng warung ijek tun. Nggih Mak, matur suwun. Ki mong bar ditelepon mae karo Pak ya, Duk ya. Terus ngene. Intan teng pundi, Bu? Lah niki ya. Tun, minyake mae ijek tun. Sok gawa ya tun. Mungkin ya Nduk. Mak Besti, Mak Dames itu nek nganggo minyak wangi kan sedikit secukupe. Lah nek Intan kan modele nek nganggo minyak wangi kayak nyemprot rumput, kayak nyemprot suket lapangan kuwi lho. Kayak nek Pak Pri Bu Nurul kuwi nganggo alat sing cros ngono iku. Wis ndang dipilih Nduk. Ibu seneng apa budal lumrah? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aku melok sok ben ae. No, bismillah iki apa ya menabung dulu, bismillah entah itu kapan tapi kan Tapi aku dungakno lho Bu, aku pengen ya aku ngelok iya tak dongakno. Intan tak dongakno terus. Ibu kan iki kan curhat tok lemang Mbak Intan. Tan sok nek Ibu ana rezeki. Mesti rezekine Ibu dhewe lho gak sing nggone Intan. Nek nggone Intan kan Ibu gak wani ngelong-ngelong. Mbah suatu ketika Ibu enek rezeki, Ibu izin boleh Tan berangkat umroh. Aku ngono ae ya. Ya aku gak mbok jak Bu. Ya insyaallah aku ngono. Nek Intan pengen ke sana, Intan yo mulai sekarang kudu rajin pakai kerudung. Jangan lupa sholat 5 waktu, sholat sunnah. Ngono ya. Sedih aku apa ditinggal Ibu. Ya urung ngerti basa apan kan lagi wacana, lagi istilahnya lagi cita-cita. Lho malah nangis. Masa Ibu duwe cita-cita gak boleh. Aku nangis banget. Aja nangis. Intan ya tak doakan semoga rezekine Intan ya lancar, berkah barokah, bisa ke tanah suci Mekah, Madinah. Alhamdulillah. Wes nang ditata. Wes kita kan ngene lho. Ya Allah, Ya Allah. panjenengan ingkang ngatur rezeki. Gitu. Mugi-mugi rezekine kula, rezekine pemirsa, rezekine keluarga besar Mak Dames, rezekine keluargane Mbak Indah, Mas Dimas, keluargane Mama Susi, Mama Dewi dan juga pemirsa
Mamah Susi, Bunda Dewi. Mugi-mugi pinaringan lancar. Bu iki nggih ya. Iya, saged tindak wonten Mekah. Heeh. Ki wekku ki. Mekah Madinah ngono lho Tan Sampai jaluke. nangis aku tuh. Jaluke iki ngono, setiap orang punya cita-cita lho Tan. Iya Sampai Bara. nangis sampai ditinggali kok. Rindu Baitullah. Ya ora ngerti ujug-ujug kon tang ibu tang. Bu, pamane ya, tanahe jenengan seneng kono payu. No, Tan. Terus ujug-ujug lho, wis kena tinggo berangkat iki seumpama. Oh gak eroh kok. Nggih pun pemirsa nggih, demikian cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Kudu-kudu kene ya. Iya, muga-muga yang sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan pembuangan yang saleh-salehah ya pemirsa. Terus yang mungkin saat ini punya cita-cita kepengen punya rumah sendiri, semoga di hari Jumat ini doa yang kita panjatkan diijabah Allah, dimudahkan, dilancarkan rezekine. Sing mungkin saat ini duwe apa sayangku cintaku tol pinjam peso mangkok mangkok yang besar kecil setengah anteng ya wis mangkok setengah mateng mangkok sing piye leh tol Dil Ame tinggal ada apa toh sayangku Jangan. oke dua Apa tinggu sapa iki nih? orang Yo. ya tan anu yoyo kancani dok gempun pemirsa demikian Tunggu aku. iya gawani intan gawa no ngesakno yoyo kancani gempun pemirsa demikian cerita hari ini. Moga-moga berkah barokah selalu dan dijabah doa-doanya jenengan. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.